Wong Jawa ilang jawane. Aku iki wong Jawa, tedhek turune Jaya Boyo. Uripku ing jaman kang mardika. Esuk, sore, bengi, awan diajari basa. Maca nulis uga ora bisa. Anggonku sinau kanthi kapeksa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Sinau basa kok nganggo dipeksa. Ora dipeksa wae isih ora bisa. Apa maneh nganggo dipeksa? Sinau basa dipeksa. Budaya dipeksa. Maca nulis dipeksa. Ngomong nganggo basa krama dipeksa. Ngono kok njaluk bisa basa. Sapa kandha? Wong Jawa wae ngomong Jawa ora bisa. Wong manca malah pinter basa Jawa. Surakarta Ngayogyakarta iku pranyata dadi seksi wong Londo kang padha ngegulang basa Jawa. Seni, budaya, nulis lan maca kabeh digegulang nganti bisa. Dinambaran ati seneng ora kapeksa. Mulane wong Londo pintere nguwihi kita sing duweni kabudayan tedhek turune Jayabaya. Nanging kasunyatane kita ora bisa. Wong Londo malah sangsaya cetha trawaca anggone padha nggegubah lan nggulang budaya kita. Janjane aku getun. Malah sangsaya bingung. Lah kok ora? Wong Jawa malah ilang jawane. Nanging wong Londo malah jawani. Apa iki kang diarani wolak-walik ing jaman? Ambuh ora ngerti. Sing wigati wiwit saiki aku seneng marang basaku dewi.